Awan iki mumpung omah rada sepi, Lantip kepengin ngremake mripat ora ketang sedhela. Nanging durung nganti mingket saka ruang tamu, Murti adine ragil teka. Longgar menurut apa? Ya longgar diaturi nomor bapak. Tapi ini bapak nyapake Mas Andri dulu. Apa bapak dari kabar? Bapak nggak apa-apa. Perkembangannya saya sehingga kami pagi. Longgar kita berbuka. Aku lagi nggak ngerti. Mas Andri belanja nomor bapak dulu. Sapungkure adine wadon, Lantip geblas nemoni bapake sing omahe ana dukuh liya nanging isih tunggal desa. Piye anggonmu maju dadi kepala desa? Panjenenganipun ngamaraken kathah warga ingkang ngambyuk lan nyinggung kula ingkang lajeng nyalonaken kepala desa. Syukur rak ngono. Muga-muga omonganmu sok kerja lan asring atas. Ingkang kula suwun nyambung panjenengane lan bantu Bapak malih berduun kula saged kasembadan. Yen wakmu wis bener-bener wis mandi nyalake kepala desa, pesenku dirungokne yo Le. Kamu kudu wani tanggung jawab. Aja sak penakmu dhewe. Dadi kepala desa iku abot. Mugi kula saged amanah kados Bapak rumiyin nalika beban amanahipun warga masyarakat punika kepala desa menggah bangga. Lantip, tulung bukaan lemari iki. Jibukan beskap ning dhuwur dhewe. Beskap wis saiki gurung. Tak sawang beskap kuwi pas nggawa wakmu. Dhisik beskap kuwi lak mari yen musik. Dalam kesane Gusti, Bapak dhisik yen beskap kuwi iso ngalami calon nomor 2 sing kondang. Pesene Bapak besok pas nyalokake kepala desa, beskap kuwi gonen yo Le. Muga-muga sampean iso menang. Iya Pak, Mas dengarkan dari panjenengan. Ing dina coblosan, rampung adus, Lantip age-age mlebu kamar. Buka lemari, njupuk beskap paringane bapake. Panjenengan mboten salah diragemen to Mas. Kok nganggo beskap ireng? Aku anggap bisa bidik betul-betul di padi itu orang Jawa. Ayo Pak, saya bisa bikin aku yang acara coblosan. Sopo ngerti, doanku merancang kan dari warga sing arep coblos jadi melaku. Nggih sampun Mas, mugi-mugi hasilipun sae. Coblosan Pilkades wis kalaksana lan dilanjutke panghitungan swara.
Ingkang menang suara pun mutlak. Nanging Pak wonten kabar saking omah bapake panjenengan nembe kemawon situ. Pak, bisa pilih jebul mau jadi pertanggung jawab perusahaan lah. Amanai panjenengan. Ing batine Lantip, kinubel rasa ngungun sing angel digambarake nganggo tembung-tembung prasaja. Wejangane suwargi bapake kaya bali dumeling ing kupinge. Ing wektu iku, uga batine Lantip pratela yen wejangan kuwi bakal pinatri jroning ati. Wejangan suwargi bapake bakal diestokake minangka jejere kepala desa.